Nggih, stinggo dawuh Kang Mas Prabu Dandang Gendhis. Kaya iki soane Ninit Daneswa. Malah Injiro. Kone sowan aning kraton Kediri didherekake marang pawongan kang bagus-bagus rupa. Ninjih diajeng Prameswati. Sira tak keparengake nggih Kang Prayuga. Engsun bakal murpo marang putra Engsun Daneswari. Sumangga Kang Mas. Daneswari. Paring dawuh pangandika Rama. Sira kondurana ing kraton Kediri. Bebarengan marang pawongan kang bagus-bagus iki sejatine sapa? Inti Rama, pun menika tangu piyambak Rama. Pun Inci bocah bagus dawuh dalem jenengmu sapa sowana ning kraton Kediri bebarengan marang putraning Sun Daneswari. Sesilih kula langkir saking dusun Gedangan. Banjur sing siji rene wonten tiyangipun monggo kula aturi dangu piyambak. Bocah bagus, coba matu. Kula aguna saking pertapan Gunung Lawu. Sandinge. Iji. Kula gringsing. Gringsing. Leres. Kabar kang tak tompo, kang aran gringsing kuwi pawongan kang seneng gawe rusuh ning kraton Kediri, bener seliramu. Parang matur suwun. Leres sedika pangandika panjenengan dalem. Namung Titi Wanci menika gringsing badhe dados tiyang ingkang sae. Sak menika kula sampun mapan wonten ing Kediri, saged suwan ngabiyantara ngersa panjenengan dalem pramila. Kula badhe ndarma bektakaken jiwa raga kula wonten Kediri menawi dipun keparengaken sinuwun. Ono ya. Tak kira diprayogake luwih dhisik kon mluku. Ngestu akan dawuh. Banjur iki ana pawestri iki. Sapa kang dadi jeneng? Inji. Propen Raminten. Raminten. Narinji. Bocah saka ngendi? Saking Gedangan. Lor rayinipun Kang Langkir. Oh, leres menika sedulure Langkir. Adi kula. Ya, Raminten. Nalika semana sak lenggare yoganing sunini Daneswari. Ingsun prasapa? Sok sapa kang bisa nyuwunake putraning Sun Daneswari yen to kakung bakal ndak dawuhake, yen to putri bakal ndak aku kaya dene putraning Sun pribadi. Banjur iki ana pawongan telu bagus-bagus lan pawestri sing bisa ngundurake yoganing Sun Daneswari iki sapa? Langkir. Unten dalem sewu, Rama. Piye Daneswari? Kula lenggar saking Taman Kediri menika, jalaran kula menika dipun poto-poto kalian pepati dalem. Kakang Patih Julungwangi. Inci. Oh, yen ngono pantes. Pantes yen to dina iki Kakang Patih Julungwangi ora nderek ngabiyantara ning ngarsane ingsun. Ten dalem sewu. Nalika semana saupaminipun kula mboten mlebet wonten Taman Sari, satemah putra sampeyan dalem sampun kacamah dening pepatih sampeyan dalem piyambak. Pun. Inci menika leres Rama. Banjur sing bisa ngundurake jeneng sira ning kraton Kediri sapa nggih? Menika Aguna sinuwun. Aguna menika. Aguna. Kang bisa ngundurake putraning Sun Daneswari. Leres. Aguna. Jumbuh marang prastiyane ingsun nalika semana. Sok sapa kang bisa ngundurake yoganing Sun Daneswari bakal ingsun dawuhake. Yen ngono sira bakal ingsun dawuhake marang putraning Sun Daneswari aku. Lepat nyuwun sih pangapunten dalem sinuwun. Boten ateges Aguna menika nampik dhateng kekucah dalem. Nanging
sak temenipun Putri Daneswari keng putra mereka sampun kagungan katresnan inji kadang kulo langkir. Inci Romo leres meniko. Yen ana lelakon sing kaya ngene iki lak malah gawe bingunging penggaling sun. Nyun pangapunten. Piye langkir? Beleh wonten kepareng dalem rening Aguna menika sampun mitulungi kula kalian putra dalem badhe kula ijoli. Ijoli? Ijol. Raminten menika adhi kula. Rening Aguna menika ugi tasih jejaka kula jodhokaken dhateng adhi kula. Aguna. Inji, kandane langkir iki bebungah saka ingsun malah jeneng sira bakal diijoli parang adine langkir kang aran Raminten. Kepiye aku? Purun sinuwun. Raminten? Dewek sinuwun. Parang munjuk sinuwun. Gringsing kepiye? Lajeng kula pikantuk ijol sinten. Penjangan gringsing. Bab jejodohan ingsun jodohake marang Daneswari tan langkir Aguna lan Raminten iki mergo jumbuh parang lelabuhan mula ingsun netepake golek dina kang becik pinangka kanggo dedhaupane yogan ingsun Daneswari marang langkir Aguna lan Raminten. Diajeng Prameswari. Inggih, Kang Mas Prabu. Kaya iki wis meh paripurna. Lelakono ning Kediri diajeng. Inggih. Putranira Daneswari kondur ana ing kraton Kediri. Inggih, Kang Mas Prabu. Hei, wong-wong ing Kediri. Ulungna Putri Daneswari yen ora kok ulungke bakal tak gawe karang abang Kediri. Waduh, langkir Kang Mas. Aguna lan jeneng sira menjangkau mangsa borong kanto termana ning praja ing Kediri. Petokno prajurit saka ing kadipaten Gandika ngestaken dawuh. Diajeng Prameswari. Inggih Kang Mas Prabu lajeng pripun kahanan kok tados kemengkaten mangsa borong pisoanan. Ayo ingsun diderek. Monggo monggo diderek.